Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para sesepuh, para pinisepuh ingkang dahat kinabekten. Para pamembating praja ingkang sinudarsana. Bapak, Ibu, para rawuh kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Kasugengan rahmat saha berkah dalam Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah kajiwa kasarira dumateng para tamu ingkang minulya. Inggih awit saking kaparangipun Bapak Sujarwo sekalian, kula kapitados nderekaken lampahing adicara pahargyan prasaja ing kalenggahan punika. Dene wigatosing sedya, Bapak Sujarwo sekalian, kersa mahargya putra panganten sarimbit. Inggih punika Roro Ayu Inten Puspitasari, putrinipun Bapak Sujarwo, kaliyan Ibu Namirah saha Nak Mas Bagus Agung pambuti putra kakungipun Bapak Sudarno kaliyan Ibu Astuti ingkang pidalem ing Desa Sumberjo. Awit saking pangestunipun para rawuh sedaya, putra kekalih sampun nindakaken akad nikah kanthi wilujeng. Para rawuh ingkang minulya, kaparenga kula ngaturaken reroncening adicara ingkang sampun rinancang dening keluarga. Kaping 1 pambuka, kaping 2 atur pambagiharja saking keluarga. Paring sabda saking keluarga panganten kakung. Kaping 2 atur pangandikan saking keluarga panganten putri. Kaping 3 sabda tama utawa ular-ular. Kaping 6 panutup. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, minangka pambukaning pahargyan menika sumangga kula nderekaken sesarengan maos basmalah. Dene para rawuh ingkang raso agami sanes, kula sumanggaaken miturut kapitadosipun piyambak-piyambak. Sumangga kula nderekaken Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun bilih wonten sawetawis kekirangan ingkang ndadosaken kirang renanging penggalih. Awit saking kathah kiranging atur, kula namung saged nyuwun agunging pangaksami ingkang laksana mugi kepareng handumugaken lelenggahan kanthi mardikaning penggalih sarta panutup atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.